wonten ing gisik ing samudra. Para kawula para nayakaning praja ingkang sami jejaki wonten ing pinggiring segara samya hamblasah keblabaran toyaning segara sinuwun. Menawi saking panalitining kawula menika saking polaipun utawi tumindakipun Ratu Negari Maespati. Niki Prabu Arjuna Sasraba ingkang nedeng tapa nendra dados brahala sageng gunung anak agengipun. Hampir wonten ing matianing segara inti sinuwun bangsa telek Mrarjuna Sasra. Wah! Jarak perkara karo dosa muka. Wah! Man praso. Wonten dibayar dewe. Aduh. Wah! Aduh. Waduh, kancaku dipiloro iki. Aduh. Wong ingkang sami sinuwun. Jaja muntap lera kinetap duka yayah sinibi. Jaja bang mawi ngawangis hong kumejot padoning ladi netra kocak ngundarandir. Yen sinabet marang segedeng umura wedahanane Bat iki mau piye iki mau? Aduh Rayu sarpa kenaka kula malah kula sing diajar dening Sinuwun Prabu Dasama kumenika dos pundi. Lho, Kakang Janggisrana, janjane ku berita mau iku jane tenan apa borak? Kyai Tumenggung Dirada Yaksa. Aku ngerti dhewe aku mripatku dhewe. Kok anti diajar kaya ngono iki piye ta, Jan? Mula wong mau geger ngono kae kok mosok rai ora weruh iki. Lah aku witekno turu aku kok. Aduh. Nah ya kok Tumenggung kok turu. Tumenggung kok ya turu iki kok piye? Aduh. Lah piye mang bengi lek-lekan keplek kok aku kok. Kono melu campur sari wae mulane ora ngerti kanan sakiwa tengene. Walah apik niku, Kang. Walah. Menang. Astagfirullah. Bajingan kabeh. Ngatasi ratu lagi srek, ratu lagi murka kaya ngene malah do crowetan cangkeme. Sabar. Ora sabar sarpa kenapa? Paman Patih Prahasta. Ulun nanti balik ke jauh. Tiwas kebeneran. Dina iki kena kanggo gawe jalaran aku bakal gelar jajanana ing negara Maespati. Kanthi patrape si Arjuna Sasra kang kaya mangkono, gampang aku golek jalaran. Anggur kepengin bedah negara Maespati. Mula kang saka kuwi, he, Paman Patih Prahasta. Wonten balik ke Nembang tengara budal. Disiono lakuku tumuju menyang negara Maespati. Tak bedah negara Maespati dina iki. Gumelar ngebeki surake Dempia, dempia,
ayo budal, ayo ayo. Aku ya iso murwono. Wis kono karepmu kono ae karepmu.